Rungokno Petruk. Sekegrika Ndara. Ora. Unine piye? Maktut ngoten. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu. Oh, ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut-tatut. Kok kan jambu mete. Ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Nala garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah obek jambu mete ya, Truk. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep Petruk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ayo. Wah. Permadi. Puntadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permadi. Puntadewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nala garing, wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Ha sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Arah ora mundur. Wah. Permati. Puntadewa. Aku mati ning tengah ngalas. Swara apa Nala garing? Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang raka nyilih senso. Kesel terus linegor ngangge senso. Petruk nun rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petruk. Sekegrika Ndara. Ora. Unine piye? Maktut ngoten. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu. Oh, ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut-tatut. Kok kan jambu mete. Permadi. Aku tulungono. Puntadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat. Urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permadi. Puntadewa. Aku tulungono. Oh,
goleki Sarmadi. Oh, Sarmadi. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan nek jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Puntadewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe iki ngrungokke swara kok micek tetengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micek wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Men suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Kowe ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lho. Ha gulumu keciliken lek ku mbegagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane truk. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Matur Ndara Permati cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngopo? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas, yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Lara atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ora masalah. Ora tak paekot.
tuman wae. Tutupi dong jadi. Buka sik. Tuman wae. Campur lo lemah. Terus tutupi dong jadi kayak purwuri lemah. Mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can wong ya ora. Ora nganu ngene iki ora. Hei! Hei! Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Weh, lah setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Sona ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Loh, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong maksudnya gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngejak gojek. Mambote iki? Kok ngono iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Heeh. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kono. Eman karang aku sok ora susale kono. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani, Reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng, ora pengen ngerti aku, pokoknya ora pengen ngerti. Wah. Sampun kerja ting penggalih Raden, kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Nggih, dipun tepangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim, namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa? Nyuwun pangapunten. Menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nai ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permade nganti ngono. Adus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis.
Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Oh iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho merah asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Wang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Gendraprasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak kelenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe mbabar negari Gendraprasta saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wondene lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati Jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh. Petro nun mlayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki? Iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro Panakawan. Rikat ngoten nggih to, Iya, Panakawan. Nggih, ngestaken dawuh. Matur Ndara Puntadewa sewu Pati Agung mangaksami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Puntadewa. Swanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kalian Jim naminipun Anggara Parna.
Iya saban. Ya, mlayu ngaten kula. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dhawuhi supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendhong Ndara Permadi. Tru, kuwalik. Ora sak kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Aku arep gendhong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Ngapa? Aku ki mengetotke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendhong Ndara pinten tansah ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mboko siji. Nek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendhong kowe gendhong Ndara pinten nangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petruk Permadi menyang endi? Teng rika. Pundi to? Lah iki. Oh, dirangkul kok ora kena. Pun? Iya, Bu. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km per jam. RE King. Iya, Petruk. Kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah. Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Wah, ngrekoso kaya ya. Waduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara, opo? Sing aweh lambeku. Saking bantere nganti keder Petro. Oh nggih dialonke, ngono ta. Satriya kok sementen yo awa. Dalonke mele? Iya alon wae. Allah. Tak madhep rono Petro. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Wau sampean limapan yo anjur madhep rono kok ya. Siap? Iya Petro. 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabraki apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk neh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alon ki kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selak abot. Iya, iya.
Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku arep semaput. Wis biur. Semblung kali ya, Kang. Edan. Kakang Mas, opo Yayi? Dawing Jimanggara Parna kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wonomarta. Yen to pancen mengkono ayo Yayi digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Bermati. Wah, mati aku bermati. Kenging napa niku, Kang? Raka kenging napa, Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang rokok kenging napa, Ndara? Apa Petruk? Kang rokok. Petruk iki pancen nek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dienggo nglawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ora ngerti aku. Gus, apa Petro? Pangandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Lho, oyot Bayura digunakake, sabet oyot Bayura. Iya, Panakawan. Kakangku Permadi tak kandhani. Mula aku njaluk kaya jado-ado saka Bratasena. Iki dudu wujuding alas, nanging iki wujuding negara, negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Bratasena bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune Permadi.